mandhap saking Sitinggil hanganti temanten putri kadya ngarestu kersa jejengku wonten sapadaning Rama dalasan ibu kadya tansah ngeles kekes wonten sapadaning Rama dalasan ibu namung kedaling latih Rama lan ibu kula ingkang kula tresnani kula ngaturaken sembah kalbu kula Rama Ger anakku bocah ayu lagi kaya wingi anggonku ngempong lan momong dene saiki kawengku wanut ya liya Ger mung pawelinge Rama lan ibu tresnanana bojomu ya Nger aja mbok sia-sia aja mbok sia-sia ya Nger anakku bocah ayu badhe kula estokaken yo ngerti Nger sungkem pangabekti mawan iku go tak tampa wong tuwa mono ya akeh salah lan luputku ya Nger tiba sak padha-padha ya kula saestu kula ngaturaken sedaya kelepatan kula ya Gusti gawe bungae atine wong atuwamu Nger kasembaden anggonmu padha jejodhoan mung pawelinge Rama lan ibu adohna saka tukar padu kudu kuat napa panggodaning urip ya Nger inggih badhe kula estokaken napa ya muga tutukna sejarah wong tuamu ya Nger sing durung kelakon urip bisa sing saestu punapa atur paduka badhe kula estokaken ya ora liwat Nger sungkem pangabekti mawan iki tak suwunake kawon tamu umrap siliramu Nger daya dinayan uga sungkem marang para sepuhmu ya Nger inggih badhe kanakaken ana mung memuji mring Gusti jejengku wonten sapadaning bapak lan ibu namung ngaturaken sedaya kelepatan kula bapak kula ingkang kula tresnani rikala semanten kula asring damel susah dereng saged piwales punapa-punapa kula nyuwun donga pangestu dumateng paduka Nger anakku bocah bagus tak gadang bisa dadi kaca benggalaning keluarga ya Nger anggonmu padha jejodhoan bisa nutuk lan antut kantiran wong pawelinging bapak lan ibu agama sing wis kok rasuk kudu kok lakoni sak dina-dina ya Nger bisa murih ayem tentrem mujudake keluarga ingkang sakinah mawaddah warahmah Nger anakku bocah bagus nuninjih Muhammad Syahid Fahrudin sarjana keperawatan ora liwat wong tuwa mono ya akeh salah lan luput tiba sak padha-padha ya kulun mung ati kang pinilih muga-muga duga-duga kudu digawa ngati-ati aja kongsi keri Nger padha andum katresnan lan ati kang pinilih semono ya kulun wong tuwa mono ya akeh salah luput namung pamuji mring Gusti Kang Maha Wikan uga prayogakna anggonmu padha andum katresnan wonten sapadanipun nuwun matur nuwun
kadya tansah bingar-bingar wonten wandaning temanten sarimpit ingkang sampun nyutung pangestu dumateng Rama dalasanipun. Ugi kawontenan wonten ing mriki wonten lumadine tata cara adat noninjih badhe kawonten lumadine nyebar udik-udik daya ingkang winastan mantu ingkang sampun pungkasan. Daya kangge hangrenggani tansah munggang kang piniji wonten ing rahina punika. Sumangga. Nyebar udik-udik kang piniji kadya ngraosaken syukur dumateng Gusti kang purba ing dumadi anggenya mantu ingkang pungkasan saged kasembadan saged kaparewan wonten ing rahina sineksenan dening para tamu kakung miwah putri. Daya kangge hangrenggani purna lumadining tata cara nyebar udik-udik sawetara semoga nuwun.